ya mesti kalah. Berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada istri. Monggo ibu, menemani bapak kesini, monggo boleh. Ntar yang lain gak kebagian. Terima kasih banyak ya Bang. Masya Allah lagunya spesial buat istri pokoknya ya. Monggo katuran jumeneng sesarengan kalian nyusa ridut ya. Mangga jengeki berdiri yo. Enggak ono sing wayah wengi dan krimis iku ya. Aku tak enteni lho, aku pengin ku mek kuwi. Ganti, enje. Nek iki putri ya.
Dalam Iki putri ya? asli, sampean delok apa piye kok iya. Aku kanji wae mau. Lek kono mong sampean men delok kok aku ora mbok delok. Lek sampean nggak jelas putri. Putri. Lek kamu rasaku kaya patria. Putri Patria. Nggih. Kanturaken wilujeng dalu selamat Iya, malam selamat di malam. season yang keberapa kali nggih kula nggih. Berkali-kali. Sampai malehi wong kene masyaallah. Wah, iya toh. Bapak Puji, belasan Ibu Istiantun. Istiatun nggih terima kasih sekali. Mboten malih kali Yu Saridut. Iya. Nang ini Guwanti kok sedaya Gantos. ganti baju. Ganti tambi. Oke. Nggih. Yang dari Jakarta masih hadir. Halo. Hadir, ya. Dari Jakarta apa mana ini, Itu Mas? grup dari Grup yak, grup yuk. dari CPM apa? Jakarta. Cik Jakarta. Lagunya apa ini, Mas? Oke, silakan. Monggo. Pasukannya Muji Jaya. Oh, Oke, pasukannya dipersilahkan sekali. Muji Jaya. Oke. Monggo silakan pasukannya apa itu Maju Jaya? Muji Ayo, Jaya. Pak. Muji Jaya. Muji Jadi Jaya. CV-nya itu namanya atau perusahaannya atau ini namanya Pak Puji. Aisyah Aisyah. Pak Puji Jaya. Oh, ngoten. Pokoknya. Pasukan Puji Ini Jaya. jadi semuanya Oke, ini siap. grup. PT. PT, PT Puji Jaya. Ini yang pakai seragam iki. Iya. Boleh naik monggo, dipersilakan sekali lagunya apa? Boten. Oh, oke. Kan biyen karo aku nang Jakarta tukang giling gitu. Loh, sampean tahu ta nang Jakarta? Tahu, Jakarta. Bagian apa? Aku toh. Nggih. Aku ya golek rongsok biyen. Tak kira lek jenengan bagian teng PT nopo. Enggak, aku PT anu maju mundur. Kok iso maju mundur? Maksudnya pripun? Ya kadang-kadang pati, kadang-kadang bangkrut. Oh, Kuwi PT ku biyen. nggih, lek kula sakniki anu Damel kula. PT napa gitu? Kula mboten PT. Oh, napa? Kula nyambut damel teng bank. Oh, nggih. Bagian asok tapi gak bagian apa-apa lho. Ngomong oleh utang. Lah yo tuh isin no, padake wong tipis. Aku enggak. Apa? Ngangsur. Jenengan lha padha ae to niku. Mekar niku. Butuh Napa niku? anu ngamar tamu. Oke. Kok Monggo. apa model iki? Aku iki diomongi kancane kok. Kadang kok enggak enak waras itu. Betul kowe bener kandamu sah ayu jon yang guyu Laya mung sliramu Rino wangi dadi impenku Wangi sumpah opo njalukmu sah ayu ojo pledap-pledhu Pilih apa iku mau jenengan? Pilih gantung. gantung. Pilih gantung neng sore wit kencur. Kencur. Lah terus paedahe nopo ling gantung? Tegese kuwi Napa pas niku? kencure lumu kan aku ning isore kan Nggih. delik jawane. Oh, ngoten. Kula kan karo godhonge kencur. Iya. Baik. Iya. Aduh
Ayo Mbak Ini ya. Sariput lagi. Asik. Huye. Lagune iki gak enek penake. Teng nopo Lara Pak? untu sirah ngelu wis. Oh, lah iya wis nyemplung sarung Nyemplung barang. sarung. Wis Luar pokoknya biasa. luar biasa. Terima kasih Mbak. Matur sembah nuwun Pak Poin lajengaken. Nggih, matur sembah nuwun menika katuraken dumateng sedaya Kang sami lenggah. Kanca-kanca nika grup saking Mujijaya, mbok pilih mangke kersakaken tumuju satu kapan.